Heeh. Sentere. Alon-alon gek penak ngono sih, nyemek lagi sigrak. Jenenge gobok asmara. Pinjane kae Mas. Tak go pandang tresno Mas. Nah, ngono lho. Tanpa bantalan tanpa kelasa. Gubuk kae banawat Meniwen piket Toma kok sakiki lho Gubuk kae kabak cerita lho Mas Tanyang bagi Nanti kaget rino Jenengmu sapa? Aksa. Jeneng Angsa. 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 Angsa sing Oh iya. Api ngono sa. Yo. Aja kuwatir sa, aja sumelang sa. Terus mulang sa. Dipasne. Aku lek ning kene wis keretara kok sa tenan. Kene kan. Ora mbok pasne, Mbak Lucy jurus maut cik. Wow. Masa cedak ngene. Lah mbok lewok kok. Cedhaten sak jroning ati. Kataran permase. Kaya marah ati. Aku kowe dadi karena margo Alhamdulillah. Garap senterewe.